أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وأمدنا بأسراره كما نفع بعلومه آمين يا الله يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الباب الخامس فضيلة مجلس الذكر والدعاء والقراءة والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Untuk bab kaping 5 iku keutamaan majlis zikir lan doa lan maca selawat ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngucap ya Abi Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing lafaz inna lillahi ta'ala ing kode apa iki? Inna Allah ta'ala Inna lillahi ta'ala satuna iku tetep kedhi Allah ta'ala malaikatun utai saking malaikat. Ya tufuna hale kang pada tawaf ya malaikat fituroqi ing dalam sakai dedalan. Yal tamisuna hal ngeglati ya malaikat ahla dzikri ing ahli dzikir. Fasalu ahla dzikri ing kuntum la ta'lamun. Bila mana ngikum ahla dzikrine. Fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah azza wa jalla maka tatkala nemu ya malaikat ing siji kaum kang pada dzikir ya kaum ing Allah azza wa jalla tatanadau mangka nyeluk-nyeluk iya malaikat. Halumu ila hajatikum. Halumu merene sira kabeh ila hajatikum maring kebutuhan sira kabeh. Fayahfunahum bi ajnihatihim ila sama'id dunya. Mangka menepi iya malaikat hum ing kaum bi ajnihatihim kelawan sake suwiwine kaum. Nih kelawan sake suwiwine malaikat ila sama maring langit adun ila sama idunya maring langit apa ila sama idunya maring langit kang dunia. Wangan ku ya enggak. Ini kan alit lamik ya. Kerok kan. Wayas aluhum rabbuhum mangkana konihum ing malaikat rabbuhum sapa pangeran malaikat wa huwa a'lamu hal utawi rabb iku uninga mayaqulu abdi utawi apa iku ngucap sapa hamba isun qala ngucap iya malaikat yaquluna hale pada ngucap ya ibad ya sake hamba yusabbihuna ka wa yukabbiruna ka wa yuhammiduna ka wa yumajjiduna ka Sabbihuna pada baca tasbih ya ibad ka ing Tuhan wa yukabbiruna lan pada baca takbir ya ibad ka ing Tuhan wa yuhamiduna lan pada muji ya ibad ka ing Tuhan wa yumajiduna lan pada ngagungakeun ya ibad ka ing Tuhan fa yaqulu mangka ngucap ya Allah ya Rabb hal ra'auni anata ningali ya ibad ning isun fa yaquluna mangka ngucap ya malaikat la ora wallahi demi Allah ma ra'auka ora ningali ya ibad ka ing Tuhan fa yaqulu mangka ngucap ya Rabb kaifa law ra'auni kali kau pernah muntang ningali ya ibad ning isun qala ngucap ya malaikat yaquluna kali ngucap ya ibad ya malaikat law ra'auka kanu ashadda laka ibadatan Laura aula muntan ningali ya ibad ka ing Tuhan kanu mangkana ya ibad asyadda iku sangat laka kedue Tuhan ibadatan arah ibadahe wa asyadda lan sangat laka kedue Tuhan tamji dan arah ngagungakne wa aksar lan angkel laka kedue siran tasbihan arah maca tasbihe kaya kulo mangka ngucap ya rabb madza yasaluna maka ing apa ngejaluk ya wong kabeh kalu ngucap ya ibad qala ngucap iya malaikat yaquluna hale pada ngucap ya malaikat yasaluna kal jannata pada ngejaluk iya ibad ka ing Tuhan al jannata ing surga pada ngejaluk surga juga. Qala ngucap ya Rabb yaqulu hale ngucap ya Rabb wa hal ra'auha lan ana ningali ya ibadah ing surga qala ngucap ya malaikat yaqulu hale pada ngucap ya malaikat la ora wallahi ya Rabbi ma ra'auha wallahi demi Allah ya Rabbi du pangeran isun ma ra'auha ora ningali ya ibadah ing surga qala ngucap ya Rabb yaqulu hale ngucap ya Rabb fa kaifa la ra'auha mangka hale kapare men lamun ningali ya ibadah ing surga qala ngucap iya malaikat yaquluna hale pada ngucap ya malaikat law annahum ra'auha kanu ashadda 'alaiha harsan wa ashadda laha talaban wa a'dhama fiha raghbatan namun tak satu na ibadi kuningali ya ibadah ing surga mangka ana ya ibadah syadai kuli sangat alai ngatasé alaiha ing atase surga harson arah makmake ya jadi ganti tidak awas arah makmake arah rakuse wa asyadalan luwih sangat lah kedua surga tolaban arah ngeprihe glatine wa a'dhama lan agung fiha ing dalam surga robatan arah demene qala ngucap ya Rabb fa mimma yata'awadzuna mangka saking apa yata'awadzuna nerima berlindung ya ibad qala ngucap iya malaikat yaquluna hale pada ngucap ya malaikat yata'awadzuna minan nari pada nerima berlindung ya ibad saking neraka qala ngucap ya Rabb yaqul mangka ngucap ya Rabb hal ra'auha lan ana taningali ya ibad ing neraka qala ngucap ya malaikat yaquluna hale pada ngucap ya malaikat la wallahi ma ra'auha demi Allah ora ningali ya ibad ing neraka fa yaquluna mangka ngucap ya Rabb kaifa law ra'auha Premen lamun mereka itu ya
hale kepremen lamun tah ningali ia ibadah ing neraka qala ngucap ia malaikat yaquluna hale pada ngucap ia malaikat la auha lamun tah ningali ia ibadah ing neraka kanu mangkana ia ibadah syadda firoron iku luwih sanget arah melayune wa syadda lan sanget lah kedua ibad elah kedua neraka makhofatan arah hudine wa qala ngucap ya rob yaqulun yang ngucap ya rob fa ushidukum mangkanya sanik isun kuming sira kabeh aning sunisin qad ghafartu ke teman-teman ngampura isun lahum kedua ibad qala ngucap ya malaikat yaqulu malakun hale ngucap salah siji malaikat minal malaikat saking malaikat fihim fulanun laisa minhum fihim ikut tetap ing dalam segerombolan tetap ing dalam ibad fulanun utai siji fulan laisa kang orang ya fulan minhum ikut tetap setengah saking ibad in nama ja ari hajatin ang pasti tetep kaya fulan karena kebutuhan Arab nyalon DPR misalnya Arab nyalon jadi lurah jadi merononek tujuannya saya jendek tetap baik kalau ngucap ya robhum utawi wong kabeh wong aljulasau iku saking wong kang dodok tetap dihitung ya tetap diampura dosanya ya luar biasa kumpul-kumpul karong soleh ya la yashki bahkan sing Arab niat jahat pun tetap diampura ini subhanallah la yashki hale ora ngilakakaken bihim kelawan ibad jali suhum sapa wong kang ngebatul dodoke julasa mutafakun alaih tapi iki ku hadis mutafak alaih sing disepakati jadi mau ya malaikat nih iku lagi tawaf lagi gelatih ahli zikir kemudian malaikat mendak siji kaum sing ngezikiring Allah kemudian malaikat memanggil mereka apa kebutuhan kamu wahai ibad-ibad yang berzikir kepada Allah ya. Terus Allah nakon ini malaikat padahal Allah sing wis luwih weruh ya tapi tetap takon mayaqulu ibadi apa sing dikatakan hamba-hambaku juga jadi Allah ning malaikat maka malaikat pun mengatakan mereka pada membaca tasbih kepadamu membaca takbir kepadamu memujimu dan mengagungkan namamu kemudian ditanya lagi si malaikat nih apakah mereka pernah melihatku jawab malaikat tidak kalaulah mereka melihatmu juga maka mereka akan giat lagi ibadahnya akan giat lagi memujinya akan giat lagi membaca tasbihnya terus apa yang mereka minta ya? Mereka meminta surga ya, malaikat apakah mereka pernah melihat surga jawab malaikat tidak ya Tuhan ya Tuhanku mereka tidak pernah melihat surga bagaimana kalau mereka melihat surga kata Allah jawab malaikat kalaulah mereka melihat surga maka mereka akan rakus ya, untuk beribadah dan mereka juga akan rakus untuk mencarinya dan mereka akan lebih mencintainya terus kata Allah ya apa yang mereka apakah kau dikit kemudian Allah bertanya lagi famimman yata'awwazuna apa yang menyebabkan mereka berlindung dari apa ya dari malaikat mereka berlindung dari api neraka apakah mereka pernah melihat api neraka jawab malaikat tidak ya Rob bagaimana kalau mereka melihatnya maka kemudian malaikat menjawab mereka pasti akan kabur dan mereka pasti akan ketakutan kemudian Allah berkata berkata ya Pak ushidukum anni qad ghafartu lahum maka saksikanlah wahai malaikat bahwasannya aku kata Allah telah mengampuni dosa-dosanya terus malaikat menjawab wahai Tuhan tetapi di antara mereka ada seorang yang benar-benar tidak bermaksud untuk zikir kepadamu akan tetapi ada tujuan ada maksud lain yaitu ingin menang calon misalkan calon lurah ya biar didukung atau mereka yang camat ya pengennya di alam gitu itu tidak masalah kata Allah yang penting mereka duduk bersamanya tetap akan aku ampuni ya alhamdulillah ya jadi ya pokoknya keutamaan majelis zikir itu menutupi aib seseorang di antara mereka alhamdulillah fayaqulu maka ngucap ya Rabb qad ghafartu lahum teman-teman ngampura isun lahum kedua julasa wa a'taituhum lan wa isun min julasa masa ing barang kang ngejaluk ya julasa wa ajartuhum lan ngeganjar isun hum ing julasa masa jaru ing barang kang nerima ngepreh ganjaran ya julasa qala ngucap ya malaikat fayaqulu maka ngucap ya malaikat Rabbi fihim fulanun abdu khata'in Robbi do pangeran isun fihim ikut tetep ing dalam julasa utai fulan abdu khata'in nyatane hamba kang gawe salah innama marra ang pasti lewat di abad fajalasa ma'ahum mangka dodok ya fulan abdun khata ma'ahum ing satane julasa fayaqulu mangka ngucap ya rabb lahu ghafartu lan iku tetep kedue fulan ghafartu ngampura isun wala fulan kedue fulan ghafartu ngampura isun humul qaum utawi julasa al qaum iku kaum la yashqa kang hale ora nyilakani bihim kelawan julasa jalisum sapa wong kang batul dodoke julasa rawahu muslimun silatakan ing hadis muslimun sapa imam muslim
Wa anhulan saking Abi Hurairah an Abi Sa'id lan saking Abi Sa'id radhiyallahu anhu maqala ngucap ya karone qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqadu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla illa hafathumul malaikatu ora dondo sapa kaum kang pada zikir ya kaum Allah azza wa jalla angin menepi hum ing kabeh hum ing kaum al malaikatu sapa saking malaikat wa ghasyiyat humur rahmatu lan temurun hum ing kabeh ar rahmatu apa rahmat wa nazalat lan temurun alaihim ing atase wong kabeh asakinatu apa ketentraman wa dzikruhumullah fi man indahu lan utawi nyebute kaum Allah ing Allah fi man indahu iku tetep ing dalam sartane wong kang tetep iya si wong ing dalam sandinge Allah rawahu muslimun ngatakaken ing hadis muslim sahabat Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu dan riwayatkan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum. Orang nerima kumpul sampai kaum ing dalam siji umat saking umat Allah. Yatluna hali pada maca kaum kitab Allah ing Al-Qur'an. Wa yatadarasuna lan pada ngederes iya kaum ing Al-Qur'an bainahum ing dalam antarane wong kabeh, ing dalam antarane kaum. Ilan nazalat angin temurun alaihi ing atase kaum asakinatu apa sakinah, ketentraman. Wa ghasyiyatuhum rahmatul lan tumurun hum ing kabeh hum ing kaum ar-rahmatu apa rahmat wa hafat lan menepi hum ing kaum al-malaikatu sapa saking malaikat wa dzikruhumullahu fi man indahu lan utawi nyebute kaum ing Allah iku tetep ing sertane wong kang tetep biasa ing dalam saring Allah rawahu Abu Daud sinatakan ing hadis Abu Daud sapa Imam Abu Daud hadisun sahihun utawi iku hadis kang sahih an Sahl bin Handoliyati saking kisah Sahal bin Handoliyah radhiyallahu anhu majtama'a qaumun ala dzikrin wa tafarraqu anhu illa qila lahum qumu maghfuran lakum. Majtama'a orang nerima kumpul kaum sapa kaum ala dzikrin ing atas dzikir fatafarraqu mangkan berpisah ya kaum anu saking dzikir illa qila ing den ucapaken lahum kare kaum qumu jumeneng la sira kabeh maghfuran halikang den ampur lam kelakum kare sira kabeh. Rahul Hasan bin Sufyan wis natakan ing hadis apa Hasan bin Sufyan hadisun hasan utawi iki ke hadis kang hasan an Sahli bin bidoang ini mah an Sahli bin Hanzalata saking kisah bin Hanzalah bin iku ya duduk bidoang radhiyallahu anhu majalasa qaumun yadhkuruna Allah ta'ala fayaqumuna hatta yuqala lahum qumu qad ghafarallahu lakum dzunubakum wa badat wa buddilat sayi'atukum hasanatin rawahu Tabarani wal Baihaqi wa dhayyau hadisun hasanun saking kisah bin Hanzalah radhiyallahu anhu majalasa ora dodong sapa kaum yadhkuruna kang pada zikir ya kaum ing Allah taala fayaqumuna pada mangka pada jumeneng ya kaum hatta yuqala maladen ucapaken apalam kare kaum kumu ngadeg sira kabeh jumeneng sira kabeh qad ghafarallahu teman-teman wis ngampura Allah sapa lakum kare sira kabeh dzunubakum ing saking dosa sira kabeh wa buddilat lan den ganti sayi'atukum apa saking kesalahan sira kabeh apa saking kaalaan sira kabeh hasanatin ing saking kebagusan. Rawahu Tabrani wis ngletaken ing hadis Tabrani sapa Imam Tabrani wal Baihaqi lan Imam Baihaqi wa dhayyau Imam Dhayyau hadisun hasanun utawi iki hadis kang hasan. Penutup, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Dan buat kalian yang suka video ini, klik tombol like dan subscribe channel ini agar selalu berkembang. Dan terakhir, salam ganjil.